Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Mas, ya, saged sowan. Ya. Wonten mriki. Ngendi? Mbuh. Ucati kok ngono. Diaturi kon aku ra tulung. Nggone Pak Giyanto. Kowe engko dijotosi wong akeh lho. Kok iso? Iki genah ning dalan kok. Oh iya. Bener deh. Musuh wong kentir iku kudu ngalah. Lho kan aku ngalah sak kabeh. Iki ning dalan. Iki ki maksude ning omahe sing digawe. Sing ngomong ning omahe sapa? Ning dalan ngarepe nggone sing digawe. Ayo ning kali ngono yuk, tak tublak ndut. Wangene ra mung. Nggih nggih nggih. Niki sawan wonten daleme Bapak Sugianto sekalian ya. Ibu Suparni. Nderek memuji Kang Mas. Ya. Mugi ingkang kagungan kersa saged to cekap ngajeng turah wingking. Amin. Benjing mboten enten alangan satunggal punapa. Amin. Nata botong nang pinggir sumur. Terus. Pak Sugiarto mugi panjang umur. Amin. Terus apa neh? Dongakno neh. Ana jaran nang pinggir kali. Ana jaran nang pinggir kali. Warga jateran mugi kakah rejeki. Amin. Apa neh? Ayo ta. Perhatian, perhatian. Ana. Ayo. Apa ya? Ana apa ta? Ana jaran nang pinggir tomat. Yo. Mugi warga jateran tansah sehat. Amin. Lho, apa yo enek jaran ana pinggir tomat iki. Tomate sepi rok. Aku ya ger ngawur kok. Lo ngawur ya pas ya. Alhamdulillah nderek ndedonga kagem sirat mojo temanten sarimbit. Tuku. Tuku apa neh? Yang mate sih tuku makromah. Iya. Temanten kekalih mugi dados keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jan akeh tenan iki cah iki barikane. Aku wong edan kok. Kakean tuku. Oh iya. Maklum nek nek wis ngrumasane aku rasa ngarani nek mulane pun dipun pastani Eva Kentir, Pak. Mulane pun nggih ket lain iku mboke pun judeg. Anakku kaya ngene. Lah wong umur 8 niku Pak arep sunah rasule diganggu kok, Pak. Dipancali kok. Kok kowe mudeng aja-aja sing ngetengi mbokku kowe, Mas. Ayo ngaku wae. Yo sori sepurane aku mendem kae ya. Ye, tak selipur di Eva. Pelok 6, Mas. Pelok 6. Kakean gunem tanpa guna. Iya, terus. Ya wis. Pelok 6, Mas. Pelok 6. Tak turuti. Aku neng kene kok ndelik ngono to, Mas. Tak pindah kene yo. Ya, ya, ya. Kamerane gen sik ning kono. Ya, lah. Sabar. Sing meteng ngono ndak ngebuk ping 7. Lah nyapa? Kok nek lahir kemuenyel mengko rak yo mesake adrae. Ora mungkin Pak ora urono. Nononononing rembulane mawon mengke kentosan rembulane ngangge jenggleng nggih Mas ora bawa wuyung dijenggleng nggih yo manut aku sumunar data kencang kencang ya yeah. Oh no. Heeh. Kok kono kok susah lah njebeng teko kene. Oke. Ya. Sendale copot. Sendale copot sih. Sendale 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 copot mesake maneh-maneh. Sendale copot sendale copot sendale. Lah Mas, memang nang. Jarike jarike nek sendale anu jarike copot. Kocelok iki. Mosok ra jarikan. Kok ketok. Ora apa-apa kulite kok. Biasa mosak kulite kowe iki ya santai ngono lho ning kene piyayi kene ora mungkin nek kowe ucul jari arep dingeti iki ora mungkin piyayi kene iki. Ora masak Mas. Ora dingeti. Lah terus disawang sedelok. Terus ora wis to. Sawang bayange ana hukume. Betul. Rembulane sumunar datari. Iki bae apik tenan ya Mas. Kompak kene lho ya Allah. Apik banget iki semene manut wong edan kabeh.
Ngapunten Pak Kulo, tak lenggah meneh nek kulo ngatuk melu kentir. Eh nek wong edani bebas. Iya. Iya. Lintang. Lintang hang ngebaki. Hei, anake sapa kowe? Anake Lek Pardino. Nyawang wong edan ki ora wedi. Tawa innaha ma'a sabirin. Apa artinya? Sekali merdeka tetap merdeka. Lah engko sedhi bacok wong semene. Lah nyawang kowe iki mumet sih lah. Minum. Ya, minum. Nanti dulu. Iya. Kalpanak. Kalpanak mbah muru ngombe kalpanak iki koyo panunen opo piye? Pating biar aja ya ne eh ora muni nek aku muni gocok lho nek kowe ora muni tenan nek kowe bolone sapa? Heh? Penabuh-penabuh kuwi bolone sapa? Bolone kerang bolongan. Kok ngewaki wong karangan nyari karepmu piye? Kae bolo sing bayar. Bolone Pak Giyanto. Iya. Wanci ratri. Ora muni tenan. Ora muni. Wes klar. Ndang pisane ngono lho. Nganti ketedon ora muni. Was klaro suara angin ya aja ngono lho wis angene cilik sum ya Allah sapa iki eh woclok suara angin kok sumitit mitit koyong gegeret oke yang habis sunatan nyun pangapunten bapak-bapak gandeng campur sari mboten kondusif bawa cekap semnanten mawon wong bawa tindang tuke hengkang nanda taman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kale mugi apa gentenan jane kula arep mengo di DCI mugi walas mereng kula
mati kaya aku iki. Keringatmu ting dilewer belum batuk, meler ning pipi tak lapi. Mas. Yo, pipi meler ning jago tak lapi, keringatmu meler ning gulu tak lapi. Terus. Kong gulu meler, alah habis liwat galengan rasa tak lapi. Koceloke, iki udu keringet mas. Lha apa? Embun. Embun, keringet kok pinter enek galengan liwat dhewe tadi. Anu mawon nggih, katresnanku mawon ya, nggih, ingkang saged. Iya, wis kono. Aku tak lungguh kok awor kowe 10 menit engkas aku kentir level tinggi. Laris lho. Iya. Harum segar melati panjerat pri Dine piye? Jantran. Tak otak-atik gatuk. Ya. Werdine apik banget. Piye? J. J. Jujur sedaya pamong warga masyarakat. Jujur sedaya pamong wargane. A. Ayem tentrem lan gemah ripah loh jinawi wilayahe loh. Yeah. N. N kuwi norane koneko wargane ora enak wong padudon ning kene ora enak. Ya. S. Kok S iki kocelok e? Jantren gue nek ese iki. Ora, Dik. Kocelok iki. Ya kelingan jebule tak apusi. T. T. T niku tentrem sedaya wargane. Lho. Iya. He. R. Rezekine sempulur. A. Aman lokasine sebab e apa? Apa? Sebab e malinge lagi ngemsi nang kene. Matur suwun. Injih, Mas. Sik to maling ki kudu maling bondo donya. Lah maling opo? Maling atine para piyayi, ngono lho. Lah janeh lamis, mboke wae nyedap woli nek bener kaya ngene iki. Wah, bar A. A. B. Kok B jatan arek bene? N. N kuwi? Heeh. Ki sing paling penting lan paling migati dhewe. Apa? N niku nopo mboten enten kopi elek-elekan to, Pak? Kopi Pak Gianto, kopi. Kopi. Nek tuku ya 10.000. Iya, kopi. Kopi. Mboten sah paringi gula, kopi tok mawon ten plastik kajenge dikremus. Wah, celeke. Ayo nyanyi, mboten nggih. En niku napa ingkang dipun sedya sedaya marga masyarakat mriki mugi saged kasembadan. Allahumma. Amin. Senajan kenter ning ya mletik to. Ya mletik. Mletik anggone ngemis kopi. Pinter. Anu rokokmu apa to, Pak? Aku ora ngerokok kok. Ora ngerokok ya wis. Terus arep tak pek jatah. Mengke gonggo minanan nggih, Mas. Mah penyanyi kok yahane ngajak gonggong iki, ya. Gonggo minonan kuwi kendangan Tulungagungan. Ya, kucing bedor. Mangkono iku tresnaku. Sampai
njuke tamu iki. Aku njuke. Piye-piye yo iso ngene. Dasare menika nggih mahasiswi, Pak. Omong kok, Mas. Isi Surakarta, kendangane sae menika, Pak. Saestu, Pak. Pengestune, Mas. Nggih, kendangane sae, rebapane nggih kepenak. Genderane kuwi gemerembang ngombang kados tawon nika. Matur nuwun lho, Mas. Kelakuane sing rapenak lho. Suarane apik napa meneh nek nyuarane wong lanang, Pak. Wah, wasis. Aku karo bojoku gemati, Mas. Wah, tenan to. Saya meneh karo bapak ibuku aku gemati. Saksuwene aku rabi, Mas. Pak kumbok wis tak penging nang sawah lho. Lah, mbok dol lho. Lho. Iya. Alah. Ora bangga dol sawahe Pak Mbok. Seta, aku joget keringetan hidupku ngantung cul. Lah, lah, lah. Pi. Unit ae nggowo hidup gedhe dawa pir rong 2 meter. 2 meter. Lah. Oh, tisu, tisu dilapi lah, lah. Apik ya campur sari. Kok munggah piye ngendang-ngendang. Kok sik bar iki, Pak. Oh iya, aku sing nyanyi. Campur sari apik koyo ngene 700 teko aku gelem ora. 700. Penyanyine siji kowe tok ya. Aja, Mas. Popone mbok gelem mbok lapi nggo kresek iki. Kok sik to, lek Sugiyarto iki sik pundi? Sing ngalami kowe mau kok ya ora ngerti. Mau ki Pak Sugiyarto to? Ya Alah, ya Pak Sugiyarto ingkang pundi to Pak menika? Wonten terus terus terus. Oh mriko. Rono, Pak Sugiyarto wae. Sing lenggah wonten kursi ya lho, Nang. Kabeh lenggane kursi ya, Nyok. Sesane ireng, Lek, Lek Giyarto. Sing nganggo peci, Nang. Nggo peci kok diangkat to. Katok ireng, katok ireng. Hei, katok ireng kabeh. Halo, Pak. Iya. Batikan. Yo. Pak Giyarto ingkang pundi niki? Nganggo jas, genah. Jas ireng, jas ireng. Mriko to, Pak. Neng kono, neng kene, neng kene. Pak Giyarto. Neng kene. Nggih. Halo, ten mriko? Oh, neng kene. Ora omong. Lah, Pak Giyarto neng kene, galo neng kono, neng kono, neng kono, kono, kono. Kaya, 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 kaya. Pak Giyarto neng kono. Pak Giyarto. Pak Giyarto neng kono. Bener, kaya, kaya, kaya. Nggo peci putih, peci putih kaya, peci putih kono. Oh. Peci putih. Pak Giyarto neng kono. Lek. Terus, terus. Lek Giyarto. Biar aku ya. Lek. Terus, Rana, Rana, Rana. Oh, tentu gitu. Halo. Horok. Nih, horok, landi. Neng kulon, neng kulon. Neng kulon. Neng kono, eh. Piye to, Cak? Neng kono. Aku ora iso ngapusi, piyaine ambune wis ketok. Nah ambune dhuwit ki mesti piyaine. Halo, Pak. Matur nuwun pun ditimbali nggih, Pak. Mugi lancar rezekinipun nggih. Napa ingkang dipun sedya kasembadan. Mugi-mugi ingkang kagungan kersa bathi ya, Pak. Kleru kowe ki sing sedhakep andike kuwi. Udu ya, Pak. Bener niki nggih. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Jeng-jeng dek mboten nimbali. Pak iso utuh iki, Pak. Dalem mboten sah gandeng ingkang nanggap mboten sah nyawer, Pak, mboten. Nenek maksa nggih mboten napa-napa. Kowe iki diceluki arep tambahi gawean kuwi arek edit piye? Mboten-mboten namung guyon nggih. Mangkono ibu.